Ya ora no Pak, ya dhuwit sik no Pak. Bocah iki besok mencela-mencele to bocah iki suwe-suwe tak culek tenan kok engko. Ya dhuwit to Pak, piye to sampean ki ya? Mamang jare ibadah bareng saiki dhuwit. Ya ngibadah tapi ora rene dhuwit ya bosok no cengele kok rumangsamu. Dhuwit, Bos. Lah sampean ora kei dhuwit ora merongos iki yoga-yoga sampeyan mbane iki. Mas Percil nun sewu lho Pak. Mas Percil. Iya Pak. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa Pak Pak? Pak. Pak. Apa? Apa? Iki lho sik ta. Iya ya Pak. Man ahabba an yubsatallahu fi rizqihi wa yunsa'allahu fi atsarihi falyausil rahimah. Akeh men Pak. Iya ta, Kuwi apa Pak? Sak sapa sing pengen didawake umure, diakehke rezekine, nyambung silaturahmi. Heeh Pak. Aja awakmu semata-mata golek duit Dek Cil, rungokno gobakmu. Iki lho. Iya. Nawa itu kita di sini tidak semata-mata golek duit tapi golek dulur. Ya, Pak. Prinsip harus ditegakkan Ya, Pak. antara dulur karo duit. Aku milih duit. Pak, padha dhewe Pak. Ayo, apa sampean? Aku tak manut awakmu. Elu kono. Elu umpamaku lane ra dipau gerak ya iki lho. Gak duwe prinsip, Ngono dadi dalang ra duwe ideologi. ideologine. Tanpa ideologi sampean iki. Sampean kudune duwe ideologi. Kok ideologi lho apa? Lah sing bener napa? Ideologi. Ora iso ngomong ngono. Bersih desa. Wis, bene lah. Iki wis ditanjake asmane Bukadese Bulis Mamuni. Wedok ta? Putri no Bukades. Lah halah. Tenan kok piye? Nang kene Dek Cil, aku moh nyang aku. Lho, nyapa, Pak? Moh teko aku Lah, nyapa, ngati Pak? Lah Bulis mbiyen karo aku pernah apa ora roh. Kowe kok disamplok warga kene ya. Bulis sih saurunge gandeng karo Pak Anu mbiyen karo aku suwi. Kowe iki aja macam. Saestu. Ini Pak. Iya to Bulis karo aku. Apamu Pak? Alah. Piye dadi piye? Aku mbiyen karo Bulis sing urane wong tuane tok sing gak setuju. Lah nyapa mbok terus? Beda keyakinan. Lah Agama? agama Pak. Ora agamane padha. Lah piye ta keyakinan? Aku yakin gelem kono yakin moh. Dadi akhirnya gak iso ya Pak. Akhirnya gak sido. Iya wis. Tapi ya benih-benih anu cik kadang ngambang petok aku nu nek sing lanang gendane yang ngelirik ngene. Layak natap tembok karo mlaku. Sing genah ngene Mas, ngene iki ndudone Nggih. bahwa kemampuan kinerja, kemampuan ya kualitas kerja Iya. iki ora mung wong lanang tok sing kuat. Betul. Nyatane priyayi putri. Mulane kowe ya aja nyepelake karo priyayi putri. Yang wedok apane lho karo wong lanang Lho, aku lho. sithik bongko no wong wedok. Omongan apane wong wedok? Wah, Omonganmu nglarani wong wedok. Kowe iki lair, kowe metu saka gua garbane wong wedok. Lah rene wong lanang apa meteng dhewe wong wedok? Enak wedok sing meteng dhewe. Sapa? Wedhus kae kosot ya meteng. Ora nggonmu iki menungso kok rumangsamu. kowe iki ya tak sawang-sawang ket mang kok melecehkan wong wedok. Awang padha karo melecehkan seorang wanita. Harkat dan martabat wanita dan pria itu sekarang sama. Emansipasi wanita. Duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Itu Dek Cil. Lah gak mesti Pak, aku mesti ning dhuwur kok bojoku ning ngisor kok. Loh. Mesti nek dijak omongan parahe mbrono. Aku harga diriku jatuh sebagai dagelan soleh. Antem lambemu karo gagange kelengkeng kok malah ngomong soleh-soleh. Jatuh tenan aku iso ngisor dhuwur. Ayo diteruske Mas. Loh, terus ini apane niki? Yo nanjake ibu-ibu adik-adik orang gono no. Ya masuk no nang. Daranan car. Kuwi lujeng dalu jeng Elis. Sugeng dalu Mbak Limbo Mbak Cangi. Ana iki Mas Yudo Mas Percil. Sugeng dalu Cak Yuda. Dalu Mbak Elis pripun kabaripun? Kula Dangu sehat. mboten kepanggih panjenengan sehat to? Sehat. Matur nuwun sanget. Panjenengan nggih sehat to Kula Cak nggih Yuda. sehat sami mawon kalih panjenengan. Tidak takut iki jam pinten kalau wau. Kula dugi ngriki menika jam 7 lho Cak Yuda. Jam itu mendugi mriki ya. Bisa kaya ngono to. Kalih sinten kalau wau sareng rombongan apa Kalih piyambak? Mas Cak Yuda. Manten ugi Mbak. Kok sing nyapa to? Percili nyapa Yang to? kowe wong ngomong mbok omong Enggak. biasa nyapo leren ngene. Kancane lho sing mburi keri. Adat ketimuran tata krama duga kira sopan santun dienggo awit sopan santun agemane bangsa. Iya Pak. Ora kok angger yak-yakan
akhlakul karimahmu lho, Dik. Iki jane sapa to? Iya. Awake dhewe iki paling tidak mewakili dagelan pondok. Pondok endi, Pak? Resalin. Wis pondok kuwi lho. Harus hati-hati dalam. Jenengan yogane pinten, Cak? Alhamdulillah kula nembe kalih. Nembe kalih nggih. Nggih, sampean pun pinten? Kula sementara tasik 3. Oh, sik rapet. Rapet. Telu cengkir metu ndino. Percelok melecehkan. Sorry. Percelok melecehkan to. Ora wis mau Maksudnya- percaya iki pancen melecehkan seorang wanita. Seorang wanita iki lho. Telu cengkir. Lah, Jelas sik maksudmu cengkir apa? anu mesti anu lho Mbak, jenenge wong ki ngencengne pikir. Maksudmu apa, Cengkir maksudmu? ngencengne pikir. Lah wong Lah lain hubungane apa rapet karo kencengno pikir? Cengkir kok ngene. Lah lah mikir ngene ora iso brojol ora dipikir kok ngempete Sampe barang. lho tak rungok-rungokne ket mau kok. Omongan kuwi menusuk kowe. seorang wanita Sing ngomong tak tusuk lapane aku ora nggawa apa-apa, nusuk apa kowe. Lah tusuk gelem apa piye? Lho Udal, tabrak dong bandengan gitu lah. ket mau melecehkan seorang wanita omonganmu ya ora. Ora sayang. Lha kan nek ngomong kemang. ora lanang nek mama wong lanang lambene lambe cerigis ya ngono kuwi. Lamis. Ora. Lambe Ora. Ora nek wong wedok rupamu arep metu kok ndi. Wapok nek Arep metu lahir mlayu kok ndi kowe. Mbokmu yo wong wedok, kok ndak menghormati wong wedok. Trunyam lho Cak Yudo, Trunyam kowe wong wedok. Deloki pipiku. Demek pipine sak. Mau masuk halus, Mas. Oh, ngono kuwi malah ngelokne neh, malah seneng. Bocah iki kandhane. Ngelokne ta iki. Ngelokne. Ngelokne apa? Pipine kaya bulus ngono lho. Tak idoni lho kowe Mau ngomongnya kowe. cengkar-cengkir. Cengkar, Saiki cengkir. ngomongnya pipiku kaya bulus. Lah, direken aku ora wani karo awakmu Loh, kowe ora wani, kowe wani ta ora? Lah nyapa ora wani HP kok Ayo, ngene. ayo. Aku ajar ke dadi wong. Kaplok kono ae. Aja mentang-mentang sak karepmu dhewe ya kurang ajar. Duk nosik. Kowe kok nyapa tong koplak kaplok nyapa to kowe iki. Lah kowe wong lanang dikoyokne ngono meneng ae harga dirimu ki lho piye sebagai wong lanang. Maju jadepi sing apik. Gak wani, Pak. Madhep rano, tunjukkanlah kelananganmu. Anu kelelakianmu lho. Ha. Sing apik. Nyapa? Wong Alangkrik. Dodo buka, sikil begagah, mlaku etek. gak aku Ora gak. tak warai tenan. Warai tenan ora. Elis. Aja dikira aku meneng ki wedi. Aja dikira aku meneng ki wedi karo awakmu. Rumangsamu Rumangsamu apa? Kaya ayu-ayu Kaya dhewe. Roti-roti. Kelemben. Saiki Biyen saya tenonge dilumahne. ngomongnya digenane. Jagung bakarane. Tanggung perkarane. Wis ra mageri ngeklekno gapit. Apa? Ora nyekeri. Ora duwe dhuwit. Kowe kuwi. Lho, ngelokne aku ya. Aku lambemu ya. Kae lho maksudmu. Kowe kuwi. Lho dudike ning aku kowe. Ora ki marai. Mangsamu apa? Mangsamu apa li? Kaya ayu-ayu dhewe. Kaya ayu-ayu dhewe. Ayu. Serandale gua ngidul. Bakale dhewe kumpul. Serandale gua ngulon. Bakale dhewe kelakon. Waktu-waktu sandalan. Kuat moto, kuat atilis, grun jalan. Pak, sing ngene, Pak. Ya iso tenang ae wis sok gampang. Iya sabar. Lali. Mangsamu apa? Mangsamu apa? Kaya ayu-ayu dhewe. Kaya ayu-ayu dhewe. Suruh blek itu. Asu turu dibleki watu. Rupamu ayu. Aku seneng. Alah. Piye, Pak? Rupamu ayu. Rupamu ayu. Antem malu. Alah. Pak, sing ngene. Iya. Gayamu tok. Gayamu tok. Kaya ayu-ayu dhewe. Kaya ayu dhewe we. Mandak raiku kaya tungkakmu. Kleru lah kuwi, sumpah kleru lah kuwi. Wonge ben wedi wis ta wonge ben wedi. Ora apa-apa. Raiku kaya tungkak. Raiku kaya tungkakmu. Nah, Wah, nyepelekne kowe. nyepelene kowe. Ora serok. Lah, iki lho tak enteni. Iki lho. Ora serok, Ora sotil, ora wajan, ora melok, ora kendel. ora doyan. Iki lho gambarmu. Santai. Wong wedok wedi. Ngono tok wong wedok wis wedi Abalen lah, klepek-klepek iki lho. wis ora Iki mungkin mau kano. Ora set, Agustus Januari. Putus gak putus hari ini. Dunia tidak selebar. Katok kolor. Daun kelor. Kelor. Ayo. Ora serok, ora sotil, Ora wajan, ora melok, ora kendel, ora doyan. iki lho gambarmu. Walik. Wedi cah wedok lah. Ora itu belis di ngonone kok mau menengi piye to? Loh, mboten ngoten aku sak arep ndelok solahmu kaya ngapa. Ora Wong serok. lanang mek wanimu ngene. Apa? Lah awakmu njaluk dipene aku ya gelem jane. Mangsan Ora. kok anggap wong wedok murahan apa piye rumangsamu mbok plaklek iki lho gambarmu. Rumangsaku aku wong wedok murahan. Rumah sama aku wong wedok murahan, kok
ngomong iki lo gambarmu. Ora ajar kowe dadi wong lanang. Kurang ngajar kowe, Cil. Rumangsamu aku mbok lok ning ngono. Rumangsamu aku mbok lak ning ngono. Atiku ki lho, Cil. Atiku ki lho, Cil. Atiku lho, Cil. Aku kasar. Jadi wong anak menghina aku di depan semua orang, Cil. Ngomong nek keneke gambar. Aja ngomong atiku lara. Iki lho ora omong lho tangane nyapo iki lho.